Kaya ora ndek tangga wae kene lho. Kene? Iya. Munggah. Munggah rene. Ambles iki lho, Dok. Wetono tritise Pak Lasman ngantek lho, kare nanduri kacang tok iki. Ya tahe lemah ra kuat iki Mas. Ya genah ra kuat wong 3 kintal punjul yo ngene. Ya ben penting urip, Pak. Aja handa langsung.